dosa kalih warsa kaping 13 wulanipun 2030 neh esuk. Tayub jam 3 cukup lah nang gone Andrianto. Ayo yo. Undang aku lho sampai maghrib melos nyapa Tayub. Seni say oi oi oh ya ngelamun waros liramu dateni anane tansaremu rasa tresna kang keendem sarwa mikir nganti rapi sejejen kaya ora bisa ngontati saben wanci tansah sesandingan seliramu. Lamun waruh sliramu daten iki anane tansaremu rasa tresna kang keendem sarwa mikir nganti rapi sejejer kaya ora bisa saben wanci tansah nggodha ati nanging aku dibloko pungkasane temenan lara tresna najan ado wis katulung nanging cakep sajroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinodrat sedremi lampahi mula sawasa banget jantan
ingkang sampun pikatuk sampur kula aturi enggal-enggal jumeneng. Nggih, sampun kata kesupen menika tanggalipun 12 malam 13 November 2023. Menika wonten pidhalemipun Bapak Sumiran utawi Bapak Poniran Ibu Katiyem gambar RT 17 RW 10 Dusun Gambar Desa Buburan Kecamatan Kampa. Nggih.
Kau bebek Gresik karo Jacingur Surabaya Trenggalek tempe krepike ketoprak tulang ageng nanas diri gong mation segang nggih ngapunten nika opis komunikasi Good. Pedot mereka saya. Renocet sajroning ati apa bebas tenku iki banyu mata awet tandha animbuhe ana longso mapaning pinggire desa esek melu mring wong tuwa katon apa diyene tresno iki dipisahne kowe kena ninggal aku ngrungokno ta ngesanakmu saben wanci tengah wengi sambat jerit ati iki apa merga melarat bondo tega ninggal janji prastya nurut marang wong tuamu tresno iki dipisahne so woi oh Mega Buana Campursari Indonesia so
kula sumpah boten nebak bencing ketike sing kula ketara yo Gusti sudah nentus soniki kula tobat kula terus belajar ngaji. Nggih, niki pamundutan saking Bapak Gali. Wong urip pancen kebaing panggoda mula ayu sing eling lan waspada limang waktu ayo lakonono aja milih karo donyane tangga aku biyen tukang mabuk tukang judi maling rondo wis tau tak lakoni alhamdulillah saiki aku wis mari kula tobat kula terus belajar Bojo ditinggalno madat main judi lan berdaya zaman akhir iki wis tondo-tondo gunung guntur segara ambil golek nyawa dosane wong sak sortero iki kula tobat kula terus belajar ngaji.
Saking godha rencana sumawar kentang seni katon kilar-kilar sumebar ing tengah latar ati pingar nyimpen sekar melati akar-akar kota aroman ring wangi Nuwun dumateng bapak-bapak ingkang sampun pikantuk sampur monggo katuran enggal gajumeneng Lakasing sedya langen bengsan tayub wonten dalemipun Mas Kurniawan Sagutra Mbah sinarengan campur sari Mega Buana Indonesia ingkang sinengkuyung dening Dika Jaya Indonesia ugi Kie karya Endah Elektronik Rinon cek
ayu rujak salak kena nganggo tombo ngelah datan selak tresnaku angel tinulak rujak uni bumbune mrica sawiji ati janganti nyendrati janji
kebacut tak anteni ning nyatane sliramu ra bisa tak duweni pungkasane tak trimo lelakonku senadyan ado jroning atiku muga Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki. Tansah seneng kuyung kalian piye sote As. Rupeng Surya waya sore menyamete kok yo barengi atiku rasa gelo tambah tresno ilang musro apa pancen patokan urip iki sliramu nantoni atiku abot Monggo Jumateng bapak-bapak ingkang sampun kados sampun katuran ingkang kasuwun. jebul tresno ngebuwiso opo pancen wis kinasti sliramu kebacut ateni ning nyatane sliramu kebacut tak andepi pungkasane tak trimo lelakonku senadyan aku jroning atiku muga Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki. Monggo monggo ingkang sampun pikantuk sampur katuran enggal-enggal jumeneng. DC Production Dia Soteng Ada Duka Jaya lo iki. Mega Buana Oh, yo. Sumurupeng Surya waya sore mendung katon lelimangan kok yo berengi atiku rasa gelo gending tresnoku ilang muspro Monggo ingkang sampun pikantuk sampur. apa pancen pacoba Ayo, yo. sing tak sangka nadyan beri jroning atiku tetenan lelakon sing tak sangka Ayo yo. Ayo Dul. Anteni ning
nyatane sliramu ra bisa tak ateni pokasane tak trimo lelakonku nadyan beri jroning atiku muga Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki apa pancen wis dinasti sliramu kebacut enteni ning nyatane sliramu ra bisa tak ateni pokasane tak trimo lelakonku senadyan perih jroning atiku muga Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki
mangilen saka desa Batang Taret Gunung Golo katon asri kasawang kaya taman sari akeh wong padha ban rasa tuwa muda ngobrol asmara ngobrol janji ning janji palsu ngobrol janji ngasih lali anak putu Genyong matur manuwun Ki ya